Dino iki arep masak apa yo? Aku ki arep masak sing ana ning kebon bae. Bumbu brambang bawang, pokoknya iki bumbu lengkap. Bumbune iki mau tak blender wae sing cepet, soalnya aku ki memeng le arek ngulek. Bumbune kuwi mau tak tumis, ditumis sampai wangi, diudak-udak. Terus nek wis dikei banyu gojakan wadah bumbu mau, tambahi banyu nek bar kuwi gorine dicemplungke. Lah iki aku mulai gopek ning kebon, iki sing ngoncekke ya mbokku, aku ra iso le ngonceki. Digodhog sampai empuk. Soale iki kan ya rada atos. Bar kuwi dibumboni uyah, penyedap karo gula Jawa. Lah diudak-udak ben cemarup kabeh. Lah iki nek wis rada empuk cemplungi sausone iki mah aku ya gopek ning kebon. Dadi menu hari ini adalah menu sing ana ning kebon. Digodhog wis empuk cemplungi santen. Nah iki diudak-udak aja sampai pecah santene, dicipisike nek wis pas wis enak tinggal disajikan. Iki enake madange ro gereh karo sambel terasi wis jos jis.